Monggo Kang Simon ki ngene dibuktekna kepemimpinan. Masih bersama Yuar Resta. Musik Banjar Negara. Ini spesial kangge siapa ke Petro? Buat terutama rekan-rekan Kejubus. Oh, Bapak Saiful aja. Sama rekan-rekan Kejubus. Yen wis tak tukoke wujud tali sakotan saikine loko ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari ning ngendi lali karo aku iki ajan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe tresno aku lho kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi nggonku goleki ali kota Ora ning ngendi-ngendi. apa kurang larang to Dok? Kurang 10.000. Oh, iya. Iki Mas Daline takon Beriku bapak rang bareng yakin aku dijodohke malah karo priyo siji wis cukup mung sakmene wae Dugang Mas Antum Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake pasti bali Tali kotang iki tak sempan tekan ning hati tali kotang saksi tresna kutang suci Ya asik yo Arisa musik Banjar Negara. Halo Bang Simon, ini loh, iki lagune Mas ayo didueti masih. tim Sinoman ora gendem metu ya aduh Cel. Pak RT gimana Pak RT? Pak RT Pak RT Silakan Pak RT sini. Biyen wis tak tukoke wujud tali sak saikine toko ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki ajan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lho kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang neng ngendi nggonku goleki tali kota iya neng ngendi ki lho tali kotane yo yo ya ye ye
utang iki tak simpen tekan ning hati tali kotang saksi tresna kang suci tali kotang saksi tresna kang suci Bos, sampun bos. tak geletmu ngendi bae ora